Wis, ana bayam mangap-mangap. Halo, wayang gati suket lah kesuket. Gati gedang pada sewek kabe godonge. Dadi ne mangap. Wow. Lah, ana bayam. Iya, wak. Mau ning kono. Coba ana Allah. Kita mah ngeribai wayang mene ana bayam. Bayane warna apa? Warna ireng. Ireng. Yo. Terus ngangkut contongnya putih. Putih. Sorbannya putih. Putih. Sarungnya putih. Si. Bayane riang. Ayo ngerasa tawa ngerasa. Setan bocok. Iya. Inembang apa sih mau? Ya yang buah segeri yang bisa ketemu nemadran kayak. Wong libur pikir yang nembang jelagu bebuyutan siapa? Bebuyutan dah punya wong etek-etekan. Ya mau lagu apa kana? Lah, kita keluar jar dewek melagas tukaran baikku karo wong wadon. Iya. Jardak mah ya pusing lah wis mutemen ki menggawe ora petah. Sangkane gajah lagu Jawa. Ya wong rak wong Jawa ya lagu Jawa wah. Wong bojong wetan kayak gini, wis sering deleng TV. Ku lagu nih aku sing mana-mana. Lagu apa? Lagu apa? Ya lagu India tapa, wong mah. Ya India manung, napa sedawang el ngomongan glibet. Ya riang mah kecil amun nembang bahasa sing India. Aja sombong temen gua wong mah aku bisa nembang India sampean. Ya beli waru kita mah bature cakrukan. Ada cakruk walang cantung doser. Bintang film India. Sakrukan wa sakrukan. Iya lah lagu ni sarungan. Ada sarungan nganggo tapi. Ya ngerteng si sarungan. Ima kenen lagu ni. Mewen. Jare sakrukan. Iya bisa jare sakrukan ne. Iya. Arep apa wak? Nembang. Ya masa ngat nembang kayang konon. Soke prewis. Kayak wayang Semar. Ya makanya lagunya kayak gini. Bro. Ah. Posisi bener sih gua napas ya napas. Ya pernapasan dikit. Ya yes, bro. Ham kohamise curalo. Ya ningan ya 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 bener. Ya wah ya ya cocok gua cocok. Kaget. Bener bisa sampean bener kuno. Ya bu bener bu beli aja ngaget akan. Ya kita nih seneng seneng wah seneng. Sampai pengen mangan sega jamblang. Lo saking pengen mangan. Bayi maning maning wah maning wah. Tekang apa kena? Palo. Iya. Ham ko hamise curalo. Iya bener. Dilmi kahitem supalo. Asih. Ambu kele. Mambu kecoh. Anak kecoh nih tah. Ya sampe memang kelek-kelek apa kelek tunggal kecoh. Iya iya. Sejene-sejene kuen enggak. Langka keleknya mau rabi sepek-epek. Ya langka epek-epek. Wis lagu nih si Kesi B lagu. Kesi ndi wak? Kesi Dewan Juri. Sing ning? Jakarta. Sampe mah Kesi je. Siapa sih? Ibu Haji Elpi suka Esi. Oh iya, lagunya si Elep. Elep, karo mobil bis malam. Tabrak. Ya Elpi. Elpi. Angel temen. Ya angel dawa ngilatnya dawa. Oh, lagunya Elpi mah kepudang. Ya bangsa Elpi lagu yang kepudang. Si Elpi lagunya apa sih? Elpi melagunya gua gula-gula. Emang gua melang dirubung semut. Gula gula apa sih wak? Gak lagu gula sama semut itu ya. Iya kan sama gula watu kan mah. Iya. Terus lagu apa sih? Sing enak manuk apa? Ya lagu ini manuk kepudang. Bisa sampai aneh. Ya kecil. Ya wis ora ngejoget wak. Sih pengen joget. Ya pengen apa sampai nembang ora ngaku joget. Mini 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 mini.
pada-pada joget. Kan bloli kayaknya ke dibatasi. Kone sila joget gak ana batasi. Ki separo menene goyang, menene ngenes. Ya. Ya kun priwen wanan nang anang ngenes ana goyang. Yang ngenes madurung setor sari. Oh. Iya, ini goyang pengen joget, Sob. Wis ya angel wae joget aku. Ya dicoba be dingin, Sob. Ya. Nah. Lah terus. Ya angel wae joget mung bari nangis. Iya ya dadi wong ora sawir mah. Sob, barengan nes rembisakan. Yung sampean mencoget ya ku sih. Nah, lagu gue. Lagunya kapudang, sirani goyang bareng naso. Ya wis. Terus. Lah. Semma. Nah, ambu semambu bapak sing ana. Ya engko sih wae digawe ben cokir kok sing kengelan akon kaya penen, Mbok. Op. Apa maning, Mbak? Pating klotok. Ya dorange motor. Durung dioli kuno. Ya yes, sore maning dioli ye. Musiknya siap ditatap cok. Lagunya kepudang ya. Goya. Musik gila-gila temen wah di kapus. Musik sing Arab gini kepudang lah. Yang gua Arab ku beli wah sampai nenek riang sing kangen. Iya. Terus sing santer. Ya kene semenan dedele banyak kurang santer, boy. Ya gila kok ya kan, Mbak. Nyiksa uripku. Manuk apa kan? Jare manuk kepudang, Pak. Oh, iya. Beli kelingan. Oh, semono beli kelingan. Bulunya sih kan. Ya kuning gak pakai pudang mah, Wak. Iya. Kuning. Ari sing sikile dawa. Ya kan mah blekok kan makanna. Manuk blekok. Iya. Ari sing langka wulu nih. Ya kan mah manuk runtuh kan, Wak. Oh, iya. Ya kan manuk cicik kan masih cilik mah, Wak. Oh, iya. Dari cilik. Singelak. Op. Wah, lagi sore beli ribut. Ribut-ribut berasa keroak, Pak. Dajah juga ribut. Kali kita ngangsuk-ngangsuk kali guna dagang manuk, Pak. Tetapkan manuk, Pak. Ya wong beli kelingan. Ya kapa beli kelingan ku takon sangkan getakon. Takon di Serawat. Serawat ya takon bae manuk truncul balik sing laka lare. Harap nembang tarap tukaran. Ya nembang ora sampe anekku. Dari beli kelingan maya jamak. Ulane wong sumpener uripku. Galak sing joget. Ya mbu galak mbu beli wis karo lagu nangis ditakon bae manuk. Ya beli kuno. Siraku ngongsrong. Ya ngongsrong dah wong nangis bari joget jodoh beli neselesan ke sangai mah. Ngemek-ngemekin bae siramang. Kone melang copot apa sih? Ya mbu copot mu beli. Ki lebakin wates ya ki. Iya. Manuk ke pudang. Oh ada setengah. Ya. Iya. Bulune kuning. Ki balik maning. Ya balik maning wa bokatan salah mampir. Iya. Manuk kepudang. Nah, kelingan. Bulune kuning. Go. Kelingan wa kelingan. Wis atas kun. Iya, wis awat batas kun ku sing kelingan kuno. Ana watas edin. Iya. Musik nang. Cak musrik. Iya. Aja musrik wa musik. Iya. Awas kuno wa sing kelingan. Tak kene ra kus kelingan gini wa. Hake wong joget, hake wong anu pesawir. Beli kasar yang disiksa aku. Gila
lagi ya. Awas kuno. Sembah bapak bisa gitu. Sepegelang sepegel goyang manu aja mabur-mabur yang itu aku yang bisa nembang bakar ya apa-apa jaga hati-hati di kacari banyu kupingnya cilik pengen sampai orang adus-adus ya wak nangkep udang beli karu-karuan eh bawa reangku. Ai ahahaha. Ngendi sih kan awak? Kejedak. Ya sampean meningan nembang manuk. Reangku lagi sore gua tuku pangsit ngono kok. Mendi wak. Reang. Sasa bae. Terus tuku pangsit langsung tuku pangsit teh. Iya iya iya. Piro je? Iji. Bareng ngono kok. Kene ki wak, duduk wak, kene wak. Aja di banyu. Jadi seorang mesti nak ke banyu. Ambar kata tapi ya leges nembang kepudang. Yang leslosan wah. Iya iya. Lemes dedes terus. Barang ana bocah watu rambutnya dawa. Bocah bojong. Weru sampean weru Darkina. Ku bener arane Darkina. Unku kuno adine Arinda. Arinda kah adine kan tunggal putu karo Tejus ari teh pucuke teh pucuk buyute Tejus Tejus kakange ku ale-ale ya iya iya ari mang aku wa gending sih wa apane aku wae sih aku ama buyut oh buyute kana iya senoko sin prewe nok Darkina jare reang aku oh iya iya enakan iya iya rapat pak serius gini wak anda iya preven sing Darkina jari yang aku iya dika kuja masih ning Kang Kaji ngomongnya si Darkina aku iya Kang Kaji siapa sun iya Kang Kaji bu iya masih masih sun tak masang sing masih ning kono Karwadi oh iya iya ano jawa jak kirim salam ya ake salam ya salame-salame apa nih? Tepukotan aku ceritakan anak kelingan beli jadi ngaran Darkina. Ya kelingan Darkina sama yang mambu nih wangi terus. Darkina ku? Ileng nganggo lengas semutik. Sing kayak apa manginnya wak? Rasanya dirasa Arab. Barang dibandingkan karo rabir yang si Aci mambu nih balsem bay. Mimi acik ku. Wih lagi kan nganggu GPU. Ya datengan wa bokat pada linu bokat. Ya mulanya gak kari turu karo si acik nganggu masker. Maskeran kari bengi ku. Ya perida. Bareng prewen senok ke prewen jer yang. Iya. Kita kecewa ajakin kecewi bisa beli papat coba yang upat. Tidak di tabutang. Ya sampai aneh sih ngerasa beli. Ya nggak terdolanan. Dolanan. Iya. Terus kenapa sebelum menungupatku? Iya. Ya kita kuja wajah butuh duit. Jor aja tuku kelapa. Kelapa. Nempur beras. Iya.